Iya. Matur nuwun rikala semana Boyolali lor bandara di Sumarmo Solo. Omahe Mas Supartoyo dirawuhi Bapak Kades tepo Pak Lurah Supiryanto karo Pak Sekdes Pak Joko Supiryanto. Sapa meneh? Karo Bapak Slamet Sriyono LPMD. Karo Bapak Mukiban tokoh warga masyarakat. Iya. Bengi iki uga kasengkuyung para warga masyarakat sedesa ing PP. Matur nuwun Kepala Kadus Bapak Susilo Nduk. Iya. Uga ora keri Bapak Slamet Safrudin. Iya. Pak Kiai. Iya. Matur nuwun Nduk. Ya Mak. Perangkat desa wis manunggal dadi sambiji. Bengi iki ketua panitiane Bapak Slamet Safrudin. Sekretarisnya Bapak Joko Supiryanto, Pak Sekdes. Bendahara Ibu Yumroh dan segenap para panitia bersih desa utawa apitan iki ya nok. Nduk, dalam rangka sedekah bumi mempetri marang desa. Ngono ya Mak. Iya. Nyedekahi bumi Nduk, nyatane keluaran desa PP iki nggone padha nglenggahi wujude bumi PP. Wujude bumi PP kene Nduk. Papan ingkang gemah ripah loh jinawi kerto lan raharja. Papane kepenak nikmat dilenggahi. Disyukuri marga nggone nyukuri nikmate Gusti Allah. Allah ora bakal ngurangi nikmate ning malah kepara bakal nyuntak marang kanikmate. Tondo syukure bengi iki nggelar wujude tontonan wayang iki dienggo sarana apa kejaba nggo melek nggo sarana silaturahim nyuwun nugraning Allah muga-muga apa sing dikersake para warga masyarakat ing wewengkon PP Tegawanu nggrobokan kene dikabulake kelaman pangirane ya nok. Amin. Muga Allah tansah ngijabahi ya Mak. Jumlah kakae kurang luwih 1000 punjul Nduk. Ngono ya Mak. Dan pagelaran wayang kulit tidak memungut biaya dari warga masyarakat sama sekali. Lah iki dana dari pendapatan desa PP. Tepuk tangan kagem pemerintah desa PP yang luar biasa. Jadi wayangan tanpa memungut biaya marang para warga masyarakat. Iki nek ora cukat trengginase Pak Kepala Desa dan perangkatnya tangeh kasembadan. Dan seterusnya warga PP tetap digelar wujudnya wayangan 1 tahun sekali mapan nono kene. Iya. Orang mung wayangan bahkan seni budaya liyane nduk wiwit mau awan wingi bengi. Iya. Tansah lumadi ning papan kene nduk. Iya ya Mak. Iya. Terima kasih banget marga saka manunggale warga masyarakat sakelurahan PP marang bapak-bapak perangkat desa. Bapak-bapak perangkat desa nggone amanah minangka dadi pamomong warga masyarakat sehingga para warga masyarakat nggone nyengkuyung marang adeke Bapak Kades Supriyanto. Iya. Matur nuwun banget, Nduk. Iya. Bengi iki mengko ana bintang tamune, Nduk. Sapa wae? Jeng Niken Salindri karo Mas Andik TB karo diseranti ya, Nduk. Iya. Aku arek nyaosi kenang-kenangan kagem Pak Kepala Desa, Pak Kades, tokoh wayang. Ya. Ndi Mas, monggo wayang Ki Raden Antareja. Ya, Ora nyawang perkara rupa wayang nduk ning iki sebuah kenang-kenangan kagem Pak Kepala Desa. Oh iya. Pinarak datang pepanggungan Pak Lurah, monggo. Yuk. Mas Cikgu Saubama tanpa mundurkan mundur kenis maneman tanpa mundur kenis prawasa angkaramu. Amit Pak.